To Syekh Darudya sineба para santri para siswa balabar dumugi pangurahan Jawi arep sidhem permanem tanggono sabawane walang alise Syamirana tanono lumampah gegodhongan datan dinten ingkang obah ingkang kabar sumuhung swaraning abdi kira gending gemblak pandhe kemasan kang maksihan ambut kardi pating cangklang klimbal banjir Mandaraga sinten ingkang sibo kaparing ayem tuhu punika satria pekik saking Kadipaten Mekah ingkang seslih Raden Ambyah Purwito wonten ing pondok Balki sampun pikantuk 3,5 warsi saripitan kaliyan ingkang ngroko ning Raden Jokomar sinambung pungkur santri mentri mangyuji janggan samya gegolongan sibane kang busana abang lumpuh padha abang kang busana putih lumpuh padha putih yen Cinandra kaya kuntul nebo kang busana abang balabar kulalas diwalagar sajuko datang wonten ingkang sabawa amuanan bantu sabdaning sang wiku inggih Sang Resi Kotap kacarita sakmono Raden Ambyah Yumina Ambyah sapeketan Manraga Hanandang memolo datang wonten usada ingkang saged hambirat sesakitipun Sang Raja Putra Kadipaten Mekah Gudik mimir kadas kudis waradin sak randuning salira gandanira misarus tansah den sesirik dening pancurange ngantos kawedhar sabdaning sang wiku kesusu kapasang yogya kesaruge gering pangurahan Jawi sinten ingkang minggah dhateng Pandhapi Agung to punika raja putra ing Rum Stambul ingkang seslih Raden Haryo Samsuryar Yupangen Adipatenom Samsuryar dasar Atma Janing Nalindra Bung Binatara Berbono Bandu gamyak guyulakak seblak sampur sarwitan jak bebendrungan soai
Sedane Bupati Ambal sasi sura dinane setu lagi bumineti para Astagfirullah. Ibrahim kaifatuha ngadim ya Allah ya Rabbi la haula wala quwata. Kabeh para siswa santri murid-muridku kang wis padha ngrumpuk. Wonten timbalan Rama Guru ingkang putra kula saking Rum sampun marak suwang. Iya. Samsuryar cah bagus nggih kabeh kadang karuhmu padha sibuk setunggal kewon mboten wonten ingkang kecicir sak uger kula aba klumpuk mesti padha nglumpuk kabeh sing mboten nglumpuk kula patrapi pidana jer kula menika minangka tuwa-tuwangganing para siswa santri para cantrik ngulama ing pondok pengajian Balti. Ya. Tata tentrem kahanane datan wonten ingkang kuciwa Rama. Ini sejatine aku iki rumasa gelo. Lho. Yen aku nyawang marang sloga lagianmu iki kok kurang patrap. Sebabipun iki ning pondok nang pendopo tak wawas wiwit sangka gapura ngarep nganti tumapak ing Balai Agung slagamu jejogedan jurigangan nggih nuwun sewu menika sampun dados watak wantun kula. Mboten namung wonten ing pengajian Balti kula wonten negaring Rum. Kula menika yen mlampah mesti mawi kruda. Iya jejogedan iki. Kula badhe kempal joget, badhe peken joget, badhe tilem joget, badhe nedha kula iki joget. Kuwi rak ning negara Ngeru. Iki ning pondok kanca kancamu padha kapitenggengen iki saperangan getun gumun nanging rasane padha maido ingatasi kowe putraning ratu slagamu kok kaya-kaya murang tata sinten ingkang biji kula kurang tata majem mriki kula tempilingane kula beksa menika ora kula nyontoni kali bocah nom-nom niku. Sing kaya-kaya ora mersudi karo budaya. Kula maringi conto wonten pondok Balti mriki. Kejaba
meguru ilmu ngangsu kawruh budaya niku pun dilangake awit iki tilarane kaki nini. Bener nanging bener keblinger kowe Samsuliar. Lho talah. Wah. Kok bener keblinger pripun? Kula niku sok getun ngungun. Wong sing bule-bule padha ngejawa padha kegilut. Kawruh seni budaya upamine kok kanca-kanca kula niku jen nganti nilapake kula menika maringi contoh. Oh, dadi kaya nggih. Bu pinjang kula dadi ratu negara. Seni budaya kula kembangake. Kula urip-uripke. Samsuliar. Bener keblinger watak wantunmu. Yen mene contoh ki ora kaya ngono. Wah, mboten. Romaji. Piye? Dinten puniki kanca-kanca wangkul kepareng kempal wonten ing pandhapi pengajian mriki menika badhe wonten wigating ingkang kadipundi. Lha nggih. Griya mangun mangungkung. Kanduaning manglireno. Lireno tanpa kanen yen tan tulus mengko sang dia utama Jang Jayu mundang utama Ibrahim Khalifah Bukhal ngadi lenggasing kanthi tata dhisik ya Samsuliar. Nggih. Kula tansah manglungaken jonggo miwah nilingaken karo. Menapa ingkang dados jejiban kula kepareng kula nglempaken mernata dhateng kanca-kanca para santri para ulama sampun nglempak sedaya. Badhe peparing kawruh lan ilmu menapa kula manglungaken jonggo miwah nilingaken karo. Dina iki dudu wektuning sarasian ya. Nggih. Amir utawa Umar. Wonten timbalan kenging dawuh Rama. Kula wonten timbalan kenging dawuh Kyai. Wis pirang-pirang dina kuwi pasmonmu suntrut. Sejatine kaya aku iki yo melu prihatin nyawang marang penandangmu Amir-Ambiah. Keneng leloro buduk gudik mimir waroto sak randuning salirung wis ora kurang-kurang tetombo paribasane kaya grimis. Samsuliar nggih terus pundi